Dagelan nek ora kreatif ya. Lah kok iso? Alhamdulillah awak dhewe. Nyapa? Lah awak kok dhewe lho semene mbok arani apa? Kowe alhamdulillah syukur mung nganggo awakmu bloko. Lah terus bener kepiye? Ya alhamdulillah sedaya kemawon. Oh, ngono. Alhamdulillah kok awak dhewe ki berarti syukur mung nganggo awakmu. Kemarin iki utek petek, Pak. Pletek ale ra cocoki pitik kok. Lho. Berarti kudune alhamdulillah sedaya kemawon. Dadi semua kabeh lah awak dhewe kuwi kowe bloko mbok dongakno. Kancamu. Ngene iki lho kancam iki mbok dongakno apa? Dulur-dulurem iki. ya wis Mas sampean Goblok. Coba sampean le cara mono ngaturke selamat ngono piye? Alah. Lho slamet kok mbok aturi lho kancane sing aturi sapa? Aja ganggu. Nggih. Wong nek dora tata ya ngene. Sing siji tuwek, sing siji nom goblok. Ya wis salah tak pekok Karepmu ngono. Jajal sih. Nggih. Lho, kok nggih nganggur tak jual tas Duwono wong tenan-tenan kok nggih. Heeh. Lah kowe arek muni alhamdulillah le. Lah kowe sapa? Seneng atim. Heeh. Kowe ora mikirno karo wong tuwa, ora mikirno karo aku ya kowe kudu. Lah apa wong tuwek dipikir barang ben boko dan boko lah pikir. Kowe do nggon kepenak, aku lagi teko golek nggon ora ngentukno. Salam keri kok. Lah kok keri? Lah teko telat ora entuk nggon. Lah iya mulane aku golek nggon sing kira-kira kepenak lho, manggonku ki nek endi kok do entuk nggon penak. Tareke ku sing ora pengalaman kok. Sidane entuk munggon ndi? Aku entuk nggon malah dipet kandang pitik ora. Urung bloko. Sing kurang pengalaman ki kowe, Pak. Lah iso kurang pengalaman. Awak dhewe sowan rene gak ya to? Heeh. Ana nggon sing kepinu. Mosok le? Lah diomongi ngene. Kowe tandani. Mondel iki. Perkara golek nggon. Jos nomor 1. Lah kira-kira mbokone nggon endi le? Tak dono. Wong do betah kabeh. Betah. Ora ono sing do mulai. Ora ono sing do mulai. Kerasan. Lho aku mah ora bodohno le. Lah kowe ra ketok salam kok. Kuburan. Heeh. Kowe piye? Ape ayo kok kuburan mombe. Lah kowe kok ora gelem manggon kono. Hah? Mosok aku ame mboke nggone kuburan kono. Lah aku ora kesusu mbok selip blondang kok, Pak. Ora kesusu aku nek mbok selip blondang. Awak dhewe biasa ya, Dik ya. Ayo, Aku mau kesusu kok. santai. Apa meneh KTP ku aku ora iso mati kok. Lah nek iso ora iso mati. Seumur hidup ya, Dik ya. Lho, sak.
Sing ora adek mana sing iki aku. Lho KTP ku tulisane apa? Seumur hidup. Ayo wis ora mati. Ning aku ora masalah perkara mati nom mati tuwa iki wis Gusti Allah sing ngarepno. Dadi ana unen-unen kulo nafsi dhaikatul maut. Wah, Pati ngene kowe. pacar-pacar kon muntal kul lha apa Dik? Nek kowe iki ora ngerti iki lho musala le. Iya, lho kok gayane kok iso ngomong Arab barang, Pak. Sing ngomong iku tambah urang sapa? Lah iya. Kowe ora musala ya gumun. Iku omah apa kok ana irunge. Lho mah kok ana irunge. Lah iku ana monyole sithik. Lha kok tare ya panggonane imam kok iso dalil. Lho kok ya iso jenenge aku wong Islam kudu ngerti karepe wong Islam. Coba mau. Menungso iki bakal mati. Apa meneh kulo nafsi dhaikatul maut. Apa barang sing urip ning donya bakal mati. Heeh. Mulane aja wedi mati. Iya. Iki lho, nuwun sewu. Kenapa? Peh Pak bengi iki main ning kawasan Demak. Rumang sambiyen Kota Wali. Sejarahe Kanjeng Sunan Kalijaga. Heeh. Lah iya, peh ngene terus dalil alah panganane padahal kira nek nang omah. Panganane apa, Mas? Iwak kiri. Heeh. Lho ki kurang nek nggo tulodo. Go tombo iku tombo. Ora ono kok ngono anggota mbok ki lho. Lah kowe ora ngerti aku perkara iso dakwah iso dalil iku ora ngerti kowe iki ora roh aku ndek cilikku geku mondok le. Denganane mondok 3 dina entek 10 juta kowe kok ngono. Kok larang men. Lho ora ngono kok mondok ning ndi? Lho kowe iki ora roh mondokku piye? Kaiser. 3 dina 3 dina entek 10 juta. tong tebu ireng. Kaduan. Ora salah iki wong kene wis iso bedhek. Lah piye? Ora sampe etok-etok ndadel tebireng. Ora karo mondoke Pak. Ning ndi? Omongan. Dilongkas. Kula ambemu kok. Omonganmu lho. Iki dalam rangane Walimatul Hitan. Walimatul Li. Hitan. Ananda Ahmad Abbas Mahaya. Mosok kok iki apa mau dalam rangka apa? Walimatul Hitan. Tok Li. Aja kulino saru kowe iki. Omongan kok saru dagelan iki kan tok ngomongke saru. Paham kandhane lho. Wis tuwek bodho. Saru tenan kowe kok. Tok Li iki diketok cuma sekali lho. Mosok sunatan tok ndu. Ora. Lah iki tok lu. Iya ora terima tok lho. Lah kok diketok ping 3 jarimu. Entek le kowe omonganmu lho. Iki ya nderek ndonga Mas. Muga-muga adik ingkang dipun hitan Ananda Ahmad Abbas Mahaya. Lah nggih, muga saged dados Rene rada maju sithik lho. Ben genah ben awake dhewe disyuting ku kepenak gitu ya pinuk. Semoga menjadi anak yang sukses, Amin. berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Ya ngabekti karo wong tuane kekalih. Alah. Iku ngopo kok malah Donga kok kedawan. Lah nek kowe donga piye? Sukses berguna. Lah Yo dongane yo ngono iku. Alah, ya donga kedawan Gusti Allah malaikat lagi nyatet bingung. Lah nek kowe donga piye kira-kira? Donga awake dhewe sing penting ya alah wis apik. Donga capok, donga apik nganggur iku. Aku gumun sing ditetake ya le. Lah kok gumun bab perkara apa, Pak? Jeneng kok apike ngono. Heeh to. Aku nek ben jeneng kok nrimo goblok. Lah kowe kok nrimo mondol. Lah iya. Nek iki jape Deni iku nek kanggone ndekne apik nek kanggo ku elek le. Lah iya, lha kok kanggo melek. Deni iki nek cara ditembung aksara Jawa iki elek. Lah kok iso ya, Pak? Kaya aja menyek aku lho, Pakku mbokku lek ngekeki jeneng kuwi bancaan bubur abang lho. Asma Kinarya Joko. Asma Kinarya Joko. Wis roh. Deni iku saka dipenggal saka 2 suku kata. Apa wae? Deni. Apa? Den iku demenan ning ndi wae dadi kowe iku demenan ning ndi wae mulane elek iku. Anakmu tinggal pirang-pirang. Ngene lho. Piye? Coba. Tuwa nek ora patek dong. Lah tek ra iso dong. Iku demenane mbok arani elek. Ya, Mas, wong kok goblok ora karuan. Lho, kok topo iki? Mosok piye? Wong demenan iki apik. Kowe aja ngomong ngono Aja demenan apik. ngatur lho, iki Demak Kota Wali lho, Mas. Kowe iku wong Jawa ning ora iso jawani. Lah nek iso. Wong demen iki apa? Demen iku seneng. Seneng. Heeh. Demenan berarti senengan. Senengan. Lah iya, wong demenan iku senengane ati. Aja kok kira ki demenan iku terus ki demenanmu sapa iku aja iki ora elek. Dadi demenan iku apik. Demenan iki apik. Apik, Ayo monggo kanca-kanca sing badhe demenan dikulaturi. Oh, mah kowe iki dhewe. Wong ngamuk Kok kok ya. demenan apik kowe iki omonganmu tuk ndi lho.
Heeh. Hobi ya. Hobi aku yo. Ning ya iki matur suwun kanggo sedaya pandhemen ingkang sampun kersa warawuh. Niku Mas Dani. Heeh. Kae Wis tampani sik. tampani sik. Iki awake dhewe mau wis tuk pesenan. Pesenan apa? Matur suwun ya, Mas. Lho, Mas, sing penting ngeratu iki kudu ditutuk. Lho iya wong pasunane sing kagungan kersa lakone iki tingkir apa mau? Damar Wulan Ratu. tingkir ratu. Kowe tak juwol tas bedes lho, Pak. Nuwun sewu. Sirahe Pak Amun karo sih. Kok mbok anu kene? Kowe ketoprak pirang-pirang taun. Ndungku kaya ngono sithik yo. Kliru sithik Bu Ambok. Ora karo sithik kowe ku ya ado kok damar karo tingkir kok iso sithik iki. Ratune padha. Padha ratune tok. Gumun iku lho. Kowe do seneng-seneng lah. Apa? Emper kana lakon tutuk mbok tutukno lah seneng atine yo lah kowe. Gini. Ora ngrasakno aku mikir aku sithik go Mas. Lah kok kowe tak pikir? Susah. Susah ya? Apa? Mbok dhewe bar ninggal perkara nonton ketoprak. Kok iso ngomong lakon ae. Masa wong nonton ketoprak nganti mati iki lho. Berarti Mbok Dim Kenapa? ninggal Perkara ketoprak. Berarti Mbak Yune Pak Amun. Heeh. Lah perkarane apa kok iso mati? Ceritane ning nggonku ana ketoprak. Heeh. Iya to. Mbok dhewe nonton wetenge lesu mangan bakso. Lah ya bener ah. Bener ah. Bareng ketoprak pas aji mersan bledos. Dua. Dor. Mbok dhewe ku ngerti. Lah kok iso mati? Mangan bakso kontal sak mangkoke. Apik neh kon nguntal sak geroboke malah ndang modiar. Wetenge ra malah mlebu Perkara kontal samban koke keluargane model iku cangkeme kan cangkem sumur kabeh. Heeh. Dadi keluarga cangkem sumur. Lah iya. KCS Maksudnya keluarga cangkem sumur. Ya ora apa-apa cangkem sumur mangane akeh. Iki ngene, piye? Wong iki mang wis dipeseni karo bapa ingkang manggugati. Sing penting agung budaya dirawuhke kene iki nuwun sewu istimewa. Luar biasa. Di pasugotane istimewa juga. Sing penting ngeratu iki kanggo ngruwat putrane. Bener. Lakone kudu tutup iso ngeratu. Iso ngratu muga-muga lho iki nuwun sewu. Nah, iki aku iki ngomong tuwa lho. Lho iya. Anak ambek wong nek iso iki derajate kudu ngungkuli wong tuwa. Tanpa ngungkuli bapa. Lho, seumpama bapak dadi lurah. Anak-anak kudu iso dadi bupati, bupati, utawa camat. Heeh. Lho iya. Iya. Lah nek bapak dadi lurah, anak-anak dadi tukang rosok ya kebangetan. Nah, iku sing apik. Heeh. Ya muga-muga ae sing kagungan kersa pasunane mau ngratu. Ratu. Nah, iki ben tutuk ratune diwenehi kanggo hiburan karo masyarakat kene kabeh. Lah terus saiki ngene. Piye? Lah nek sing elek. Sing elek piye? Wong tuane sing elek piye? Wong tuane elek. Heeh. Nak wong tuane sing apik ku wong tuane dadi camat, lurah. Heeh. Anu bisa ngungkuli dadi Bupati. bupati nek donga sing apik. Nek donga sing apik, nek donga sing elek. Nek pakane Dadi apa? elek iki dadi apa? Lah kowe dadi apa? Alah, ora sida. Kok ora sida nganggur iki lho. Angel. Iku diwaca sik. Angel. Iki tak macane. Iku tinggo sesuk ae. Ya. Iku diwaca apa pasunane mau Dari Mas Dani. Waca ki Mas. Ora rada iki. Mas Jani minta lagu Kelinci Ucul, Mas Modol sing nyanyi. Oke, kelinci ucul. Heeh. Nyapa? wis aku trimo nggawa kene. Monggo. Ayo, engko ngeratune ben do rampung. Nggih, heeh. Diaturi pamundutan. Kelinci ucul kagem Mas Dani. Semoga tetap jaya Mas Dani, penggemar setia Agung Budaya. Nggih, monggo. Kelinci unul. Kelinci ucul, kelinci unul. Sareng Agung Budaya menger-menger. Monggo. Anti galau musik.
wis paring atur karo awake dhewe. Mas sing penting iso ngeratu. Keratu. Ben Ananda Ahmad Abbas iso Mahaya dadi ratu. Iso dadi ratu ning tanah Jawa. Oh iso to. Amin. Wong tuwa iki mung ndongake tok. Yen anake iso dadi pangkat duwe pangkat derajat ra iso nyenengke karo wong tuwa ora nggone nyekolahke nganti dhuwur iso dadi pangkat. Yo ngono. Sing luwih becik iki engko ben Mas Ahmad iso Abbas Mahaya iso ngratu awake dhewe. Gas. Sik dongakno. Lho iya. Yo kaya ana pedang-pedang Mas zaman kula sapa iki? Putune ya ngono biasane iki damel aja susu, aja gawe dhewe iki. Enteni karo gaman ulah. biasane yang ngene iki ya. Lho yo wong kowe iki ngabdi yo Le. Awak dhewe Ngabdi karo gaman ulah. Ngomongane awake dhewe. Abadi lho. kok ora kaya adat sabune. Biasane sandanganmu ku sarwa suwek ya Pak. Nah, Iki iso biur. Ngene lho, Dar. Kok dar aku? Lah damen kula. Ya kok marak ya ngono. ana apa Le? Niki agem-agemanipun kan monalika dados patih wonten ing Majapahit. Lah ya tak sawang kok ketok sumringah, ketok bagus mergo nganggo ageman sing kaya ngono. Saya-saya Nah, nalika semanten kula rak pamit kan. heeh. Suwita wonten Kabupaten Majapahit. Piye? Ditampa? Dipuntam. Ditampa Le. Apik bisa. Lah iso wis ditampa ya. Omongane iso nyambut gawe. Ya. Golek nyambut gawe delalah ning gone kono wis ketapa. Piye? Watur pirsa. Piye lho? Pedamelan kula niki mboten dados prajurit. Lah kok ora dadi prajurit kira-kira ning gone kono dadi apa? Pedamelan kula niki jaga regol. Alah-alah tiwas nang dadi satpam. Ya aja dumeh dadi jaga regol iki. Najan to jaga regol. Heeh. Waton kula taksih dipun tampi wonten ing Kabupaten Majapahit. Heeh. Kula ruwas seneng kan. Terus karepe piye? Mila panjenengan wonten sakabehing papan menika. Terus kanthi netepi jejeban wonten paregula. lah kira-kira wong awake dhewe iki wong jenenge wong dadi wong tuwa apa sing dikarepno wong nom kudu anut. Lah kira-kira sok kapan Le? Sakmenika Monggo saiki yo ditutup Le.
Bali yo Bali ning iki ana aturane lha apa? Aturane apa? Kira-kira kowe kok ame Bali karepmu piye? Lho iki omah-omahku dhewe arep balik kok mbok Pak. Saiki ku gampang wong ngapusi. Penipuan. Wis Sik. Jeneng sapa? ora kadekno. Ora dene aku iki takon jenengmu iki sapa? Wani-wanine kowe jaga karigolan ana ing dalem patian kene. Biasane anggere takok jeneng mesti ame duwe gawe. Piye to? Mesti Iki apa kedoyo, Pak? Pek kuwatir nek entuk buah. kuwatir untung Lah dalan. iya. Apa saya butuh menehi ulem karo kowe sapa? Kandhani le. Kok tepangaken, Dek? Kula sapa? Sabdo Palon. Niki naya bembang. Piye, Mas? Niki was iki was. Ora trima was. Apa? Dagelane basa iku lawan. Model karo ngene. Wah, dagelane kula. Iki pengeran kok. Sing kudu pengiran. Ngene. Kowe kondo. Yen mlebu ana ing dalem kepatihan, iki ana tatanan. Tatanane piye? Sapa mlebu rene sing ora duwe ketempe ora entuk mlebu. Tempe apa? Omong-omong motos kok ketempe. Apa? Pesagi ku lho. Pesagi Sing ana fotone. KTP. KTP. Kartu penduduk. Kartu penduduk. Motos penduduk. Aku keliru terus iki lho. Lho kowe iki kok takon ngenani kartu penduduk lho apa kowe kira ngerti sapa aku kowe? Wis kowe ora ngerti sapa aku. Halah, mugene ngarit kok ora ngerti lu ngarit bedine awak kok iso takon. Padake. Kowe iki nek gone kene. Gawene mek-mete kok. Sik. Kok dhisik? Salah. Mek-mete apa? Ora. Galeni. Ora. Ora piye? Halah biasane Kandhani Den. Kowe kejep pisan jenengmu sapa? Jenengmu sapa dudoke? Jenengmu? Kowe kok nek takon kowe kok begitu ora nginep ning omahku diteni kowe. Aja ngono. Ngene. Nggih. Aku kepengin caturan karo kowe. Piye karepmu? Apa kowe durung ngerti sapa? Lu ngerti ya? Sapa? Aku notono kok takok aku ben kok. Wah. Sing lagi Angel Dimas. Wis ngene wae. Aku karo kowe dudoke jenenge sapa? Mesti dhek gumo. Lah wedi mesti. Jenenge sapa? Gak ngerti aku. Ora. Sawungke Dimas Layang Seta putra ana ing dalem patian Rama Lugender. Dadi Layang Seta. Yo. Lah sing iku dikenalke Mas. Dimas Layang Kumiti. dadine sing Putra Rama Patih Lugender Kaminal Minulya. Dadi iki setone iku setane Ki Kumitire. Sik, bali. Tembungmu sing pisanan kok mangkelke atiku. Lho aku mbok padake memedi. Lho sing ngandene memedi sapa kowe jenengmu sapa? Dimas Layang Seta. Lah iya Layang Seta. Yo. Lah iku Layang Kumiti. lah ya kowe setane kono kumitikre ngono. Ngene. Ora usah dawa-dawa dinudut. Piye? Saumpama aku mbatut kepengin bali ana ing dalem kepatihan. Antum tak dadani mergo kowe nek ora duwe kartu niku mau Tapak tapak asma ora bakal tak Kowe paring. kepengin ngerti tapak asmane Rama Patih Yo Lugender. tetep kudu ngerti. Apa bakal apa? Wanine kok karo wong Oh, wanine wani. nah, wanine kok karo wong tuwa. Paham iki cendase ya basa. Apa kowe ora? Wanine soal kita. Lagi musuh ngene iki ae. Wanine kok karo wong Wani wae aku. Yo, Dimas Layang Seta. wanine rek. Masuk. Dadi candok. Candok kantino tentok ning papan kene. Teng jilu. Konten iki apa-apa. Wah, wes sini wae. Seleng sapa swalore. Sopo sing dadi kenape? Iki aku dijan. Lho. Nek aku kalah karo kowe wis biasa. Nek aku kuwi jago. Jago Ora kowe. iki ponakan aku ah. Bagus rupane. Lho. Nggih. Nek iki lho wong wis ora kena dikandani iki lho. Dimas Layang Seta putra nomor 2 ana ing dalem kepatihan. Putrane Kanjeng Rama Lugender. Bali suku sapa?
Damar Wulan. Lemak. Damar Wulan? Iya. Srawangake. Den Mase Layang Kumitir, uga putra Rama Patih lho Gendher. Bocah saka ngendi Damar Wulan? Aku saka desa Paluwangga. Paluwangga. Damar Wulan Wis pas nek kowe iki wong saka desa, kowe entuk gawean minangka dadi tukang jaga rega. Mula bukane nganti kowe kira ngerti sapa tenane aku lan kadangku kae. Setolan kowe Ana najan to kowe kandha yen kowe putrane Gusti Patih Gendher. ya. Nanging pranatan ana ing kepatihan kaya ngono marang sapa wae. Tembung marang sapa wae iki ora mawas putra Nayaka Sentana paribasane garwa. Yen ora bisa ngulungake tapasmane Gusti Patih Gendher, ora bakal tak Gampang. Nek pancen punjere kanatan mergo kowe iki mundi dawuh Kanjeng Rama kudu ngaturake tapak asmaku. Yo. Tanganmu. Out. Lho aku iki anake sapa mo? Layang Seta, Layang Kumitir. Putrane Kanjeng Rama lho Gendher. Lho kok bali ning dalem kepatihan sandhek coro-coro kabeh iki. Ya, Nan. Oh, piye to, Lan? Iki putraku kok arep iki piye? Pamuntenipun menawi kula lepat. Nalika semanten panjenengan dawuh dhateng kula menapa? Kowe tak dawuhi, maneng sapa wae sing arep mlebu ning kepatihan, Dik. Lamun ora nggo tapak asma dibalekke. Seta Kumitir menika mboten ngagem tapak asmanipun panjenengan nggih kula wangsulaken. Iya, Le. Oh ya saiki nggo ora nggo tapak asmane Rama. Nek ngono sing cetha sing salah ki aku. Ya salah, Le. Ora bisa ngaturake tapak asmaku ana ing pengarepane Damar Wulan minangka jaga rega. Heeh. Yo, ora dadi boyo pangapa pancen aku sing luput. Nanging kok wong aku iki calon ratu, kadangku calon patih ana ing Mojopahit. Lho kok dinggo idiak-idiakan padake apa mo? Tur melih mo. Menawi kula galih ngantos wonten kedadosan ingkang kados mekaten, niki sing lepat nggih panjenengan kok. Pak Rama, monggo panjenengan nemut. Sinten to Damar Wulan? Damar Wulan punika namung bocah saking dusun Paluwangga. Napa saged atasing bocah saka desa kok kon jaga rega? Ora iso ya boten saged. Lho wong desa kok dadekke wenehi gawean kok jaga rega. Ping pindhone mo wong panguwasa panjenengan menika tantiu pinates lagi to kan bedane ratu kang darbene ana ing Mojopahit. Panjenengan menika nggadahi panguwasa nomor kalih. Bener iso diluputke apa meneh nek salah. Lho niki kula niki mbak-mbak ngeten iki putrane sampean mo. Apa sampean lilo? Apa sampean nrimo? Nek calon ratu dienggo idiak-idiakan kok dibak. Nggih. Salah ya. Ora pas nek Damar Wulan iki
gaweane jaga regol kira pas ana ing dalem. Menawi sak wanci-wanci wonten salah satunggalipun tamu saking pat mancanegari badhe lumebet wonten ing dalam kepatihan pun sandhek damarulan lak lensem asma penjaga. Nggih, Kan. Kowe salah kok, Kan. Kowe luput. Iki kudune nampa pidana saka kepatihan Majapahit. Nanging ya kowe ora tak pidana. Mergo aku nampa dawuh saka Mursa dalam Juta Prabu. Kowe kaparingan dawuh supaya lumawat ing Kadipaten Blambangan mateni karo Minak Jinggo. Piye kowe saged apa ora? Wani apa ora kowe? Mejahe Urbisma. Wani. Wani? Yen kowe wani kono lumawat ing Kadipaten Blambangan pateni lho. Damarulan kawin suka menunggu dadi senopati saka ing Majapahit. Lho kalamun piyambake saged mateni karo Urbisma Minak Jinggo. Nek ngono nggon kupen dadi ratu ana ing Majapahit. Lho mulane nek mikir iki aja nganggo dengkul. Mulane nek mikir nganggo bathuk, bener kowe nek tempe embus. Bener kowe iki tau goreng iki. Mulane nek ana wong tuwa nyambut gawe iki gatek pripun? Gatek pripun? Damarulan iki apa sebabe kok tak subokne ing Blambangan. Kowe ngerti? Urbisma Minak Jinggo kadhedareng gilani sapa sing ora mati karo Minak Jinggo. Mulane Damarulan kae nek ning Blambangan ben mati, ngono. Saiki nuwun sewu. Niku nek kemanggih panjenengan uruntan lunga Damarulan badhe mati. Saka tangane Urbisma Minak Jinggo. Lah lek mengke wangsul kosok balene kabeh malah Urbisma sing mati. Lah rasane penak ta kowe? Liripun. Jangan enteng kewajiban to. Gampang